pasaran gawe cireng isi ning ngarep omah. Halo Cah, balik meneh ning konten Mbak Titin yo. Iya yo Cah, ayo melu aku buka warung daganganku. Yo ngene iki Cah, keseharianku nek dodolan ning omah. Nek pas wayah liburan sekolah, ancen warungku tak buka rada isuk, tapi lek wayah ke sekolah wis mlebu ngene iki, bukake rada awan. Soale biasane cah cilik-cilik lek jajan iku kan yo bar mulai sekolah, dadi buka rada awan ora masalah. Dan ikilah penampakane warung dodolanku. Yo ana es rentengan, ana jus buah, ana gorengan, rujak barang, persosisan dan pentol liyane ya ana Cah. Lah engko nek serodok sore lontonge agek metu, yahe niki anggek digodhog. Nyambi nggodhog lontong iki aku ape gawe jajanan cireng isi ayam suwir. Nek jajanan kaya bola-bola mie, tahu pentol, cilok lan koncone biasane aku gawe dhewe Cah, ora tuku ning frozenan. Nek gawe dhewe iku entuke kan yo iso gede cilike diukur dhewe. Tur hasile isih luwih akeh. Lah krana wingi akeh bocah cilik sing takok cireng ayam suwir, dadi dina iki aku gawe cireng ayam suwir Cah. Mumpung urung akeh cah tuku, iki gawe ning ngarep omah. Lah aku sing bagian gawe cirenge iki anake tak kon tuku es batu Cah.